Kuning. Aku wis sawentara aku nunggu rawuhmu ana ing kraton Putra. Malah kowe wis rawuh dhewe ana ing Putra Ayu. Retno. Kang Mas Prabu. Panjenengan menika kelentu Kang Mas. Kula menika Lonowati Kang Mas. Sanes Retno Kuning Kang Mas. Ana ing kraton iki ora ana Retnowati. Anane mung Retno. Panjenengan menika kalih dumateng Retno Kuning Kang Mas. Sing wis tak antu-antu. Rikala semono nganti tepukan saiki. Ana ing pudak payung kene ora. Aku mundhut garwa Retno Kuning. Ora bakal. Ono kawibawan. Kang Mas Prabu. Panjenengan menika kedah emut nggih Kang Mas. Oh, iki suasana. Kepiye kowe sesuk bakal tak mulyakake ana ing kraton pudak. Anaing Kang Mas. Panjenengan menika kedah emut Kang Mas. Kula menika rayi panjenengan Kang Mas. Kita ireng untuk pokoknya nimbang nganten esma sedilo kinarya tulap rantane. Panjenengan menika kedah emut nggih Kang Mas. Kula menika rayi panjenengan Kang Mas. Melincuti nutu tanggung nimbak manten Gustinya rampi Kang Mas Prabu. Kula nate mandono panjenengan menika kelentu Kang Mas. ulang ondang makanya nilar nile senyo dan cincin burung wongsa saja. Kang Mas kados pundi menawi mangke kapresan dening para wonten ing kraton kula lho. Bradowati! Ora kaos pemut. Sadanipun caos pemut dumateng panjenengan Kang Mas. Ananging panjenengan mboten kersa dhahar atur kula Kang Mas. Yen iki aku kok kepresan para kawula, arep dadi kaya ngopo kawula? Mancung Cinepra. Mas. Saiki ora perlu akeh-akeh. Iki dienggo sesideman. Akune bakune aku kalawan sira. Inggih Kang Mas. Inggih Kang Mas Prabu. Sendika. Nanging ngene Jaj. Rikala semono aku utusan Guna Saronto supaya ngelamar Diajeng Retno. Nanging masih tumeka saiki durung ana sowane Guna Saronto. Anging yen aku ora mundhut garwa Diajeng Retno Kuning ana ing pudak payung bakal ora mibo mergo saka garwaku Kang Mas Prabu, panjenengan kedah sabar nggih. Mbok bilang tesih wonten mergi Kang Mas. Iya. Kula iki sowan Cakra. Kene. Padha becik sowanmu. Guna Saronto. Pangestu dalem sowan kula winamtu ing karahan. Namung kula ngaturaken sungkem pangabekti
Kula unjuk. Ya. Ndak tampa. Ora luwe ujo pangestu aku wae tumrapmu marang. Inggih, sanget anggen kula ngundi sapra. Kepiye? Rikala semono kowe tak utus supaya ngelamar Diajeng Retnaguni. Pangestu dalem sampah. Kula sampun dumugi ing kraton Wurawan. Wis teko Wurawan. Kula sampun ngertos Dewi Retnaguni. Ya. Wayu tenan. Sampun panjenengan boten ngersakaken kula nggih putra menika. Wis. Mila Kang Mas Prabu menika kayu ngiyen menika kalian Retnaguni. Kowe ora kakan polah. Inggih, boten. Nek kowe buta wanita sesuk tak goleke liya. Badhe panjenengan padosan. Ayo, Matur nuwun. sak banjure. Kula sampun dumugi Wurawan. Jebul kalah dhisik kaliyan Pangeran Brajanata. Kalah dhisik karo Pangeran Brajanata. Nggih. Lajeng watak kula lajeng nesu. Wah. Kalah dhisik kula nesu tempile. Semapun. Boten lho boten kenging kok. Kula diwanas. Kula nggih ditempiling. Kula nggih kena plekaran kula niku. Ya terus. Tak karo jane. Anu kula bondo yuda terus. Lajeng dumadaan rawuhipun Rekyana Patih Kuda Sinupit. Rawuhe Patih Kuda Sinupit. Nggih. Lajeng caos kabar bilih panglamar panjenengan dipun tampi. Ditampa. Nggih. Aku bakal kelakon tau karo Retnaguni. Aku sing bakal garwa Diajeng Retnaguni. Nanging samra. Ya, piye? Terus ngoten Retnaguni menika gadah. Menapa menika penggayuh. Duwe penggayuh. Oh bener. Nyuwun bebono. Bener. Wis ora bakal kepiye. Njaluk bondo donya waton budak payung kene isih ana. Menawi bondo wonten ing Wurawan menawa nggih patah negara sugih kok. Pira duwe panyuwun apa? Nyuwun bebananipun sak sinten kemawon ingkang saged nyuwanaken Sekar Budak Kencana menika badhe dipun ladosi. Menika sak sinten kemawon saupama kula saged nggih Sekar Budak Kencana. Nggih. Aku saka cilik ngansi dewasa urung tau krungu, urung tau ngerti sing jenenge Sekar Budak Kencana. Ora salah. Inggih, kula Ana ing Wurawan. Ateges kuwi mung nampik secara alus. nampik panjenengan dalem. Ayo. Apa kowe wis tau ngerti? Sekar Budak Kencana. Sak ngertos kula dereng. Nambang platipun kathah ten pasar kembang kok kathah. Saiki ngene. Kumpulno wadyabala sak oke-oke, siap begamane ngayuda. Aku bakal nglabrak nang Wurawan. Jadi kok wis Kang Mas nyuwun pamit. Ditunggu ning kraton Budak Payung Diajeng. Wis, ayo, aku jalan. Ayo.